potong dedek loli mangan kukah ati kang kebak padoban iki awan apa bengi hengile kebangetan uripku iki cukup diparing amargi kesang ulon badhe kados pundi kenjang kula tumut dinten bapak kula ibu pun boten wonten masuk mbak. Iya, Bu. Pasti bisa. Ngono to, Mbok? Iya. Kowe bisa padha mulya. Iya, Bu. Nganti dasar kowe agar suara. Oh iya, Bu, iya. Pak lakonane, Mbok. Pak. Pripun, Pak D? Iya. Apa pancen wis nangsitmu urip pisan tanpa bapak ibu nalong dadroning batinku aku dadi anak yatim priatu. Potong dedet loli mangan buka ati kang kebak padoban iki awan apa bengi bengi pak iya kebangetan uripku iki cukup dipari ngomorki kesang kula badhe kados pundi kenjang kula tumut dinten bapak kula ibu pun boten wonten masuk mbak. Ya, ono Mbak ya. Ya, Mbak. Ya. Ya, adol suara ya ora apa-apa ya, Mbak ya. Nggih, Pak D. Iya. Apa pancen wis nang tipu? Urip pisan tanpa bapak ibu nalong sadroning batinku aku dadi anak yatim pria.